Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyit. Wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Wa may yudabbirul amr. Fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Fadzalikumullahu rabbukumul haqq. Famadza ba'dal haqqi illa dhalal fa anna tusrafun. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh lagu maring kufar. Man utai sapa iku yarzuqukum iki iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Man te sapa iku yarzuqukum iku iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh minas sama saking langit. Bilma tori klan anane udan wal ardi lan saking bumi binabati kelawan anane tanduran. Aman ana ta wong yamliku kang miliki sapa man as-sam'a ing pengrungon bimaknal asma lan nggo maknane pira-pira pengrungon. Ai khalqaha tegese gawe ning asma. Wal absara lan pira-pira peningalan. Waman lan utawi sapa yukhriju iso ngetokno sapa man al-hayya ing barang sing urip minal mayyiti saking barang sing mati. Benda sing hidup minal mayyiti digawe saka benda sing mati. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah al-mayyita ing barang sing mati minal hayyi saking barang sing urip. Wa may yudabbirul amr. Waman lan utawi sapa yudabbiru iso ngatur sapa man al-amra ing urusan. Bainal khalaiki antarane pira-pira makhluk. Fasayaqulu nafwa. Mongko bakal ngucap sapa anak sapa wong akeh. Allah utai pencipta ya Allah ya Allah. Fakul afala tattaqun. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh afala tattaqun ana ta ora padha takwa sapa wong akeh ing Allah. Fatuk minuna mongko dadi imam sapa sira kabeh. Fadzalikumullahu rabbukumul haq. Fadzalikum mongko te mengkono-mengkono zat sing nglakoni kabeh, sing menciptakan kabeh. Ail fa'alu tegese zat ingkang nglampahi, ingkang nglakoni dihadhil asya'i maring ikilah pira-pira perkara. Utawi zat sing paling gawe perkara kabeh iku Allahu Allah, Rabbukum kang dadi pangeran sira kabeh. Al-haqqu ingkang nyata, ingkang wujud tenan. Aisa bitu tegese zat sing abadi, sing wujud tenan. Fama dza ba'dal haqqi illa dhalal. Fama dza mongko ing apa ba'dal haqqi sause barang hak. Sause anane Allah sing hak ora ana liya illa dhalalu kecuali kesesatan. Istifham takririn utawi dawuh fama dza ba'dal haqqi istifham takrir. Ele sategese ora ana ba'dal sak liyane Allah apa kowe apa liyane ad-dhalal. Paman mongko disapane wong akto ae nyalai sapa man at-tariqa ing dalan. Faman mongko disapane wong akto aku nyalai sapa man al-haq ing barang hak wa di barang hak ibadah wa iku kemampuan ning Allah atau menghamba ning Allah wa apa mongko tumiba sapa man fit dolali ing dalem kesesatan fa anna tusrafun fa anna mongko hale kaya apa khaifa hale kaya apa tusrafuna dening ngono sapa ngakani iman sing iman ma'a qiyamil burhan sertane jenenge pira-pira dalil. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kabeh kama sarfa kaya oleh nggokno sapa Allah ula ing mengkono-mengkono wong akeh ning imani sing iman. Haqqat dadi nyata apa kalimat rabbika, apa titahe pangeran sira Muhammad. Alal ladzina fasaku. Ning gone wong sing fasik, kafaru tekse kafir sapa ladzina. Wa ya te kalimat rabbika la amla anna jahannam bakal ngebak ingsun jahannam ing neraka jahannam ayat. Au hiya utawa te kalimat ngene annahum la yu'minun annahum saktemene wong akeh la yu'minun ora gelem iman sapa wong akeh. Kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Hal min syurakaikum ana ta iku saking wong mitra-mitra sira kabeh utawa sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te ana wong yabda'u kang iso menciptakan sapa man ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan. Sumayu itu mongko nuli iso balekno sapa man ing al-khalqa. Qulillahu yabda'ul khalqa. Kul ngucap sira Muhammad Allahu ta'ala yabda'u iso ngawiti sapa Allah al-khalqa ing kejadian. Sumayu itu mongko nuli balekno sapa Allah ing al-khalqu. Fa anna tufakun. Fa anna moko hale kaya apa tufakuna den enggono sira kabeh. Tusrafuna tegese den enggono kabeh an ibadati saking nyembah Allah ma'a qiyamid dalil sertane jumenenge dalil. Kul hal min syurakaikum may yahdi ilal haq. Kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum ana ta setengah saking sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te wong yahdi kang iso nunjukno sapa man ilal haqqi maring barang hak. Binas bil hujaji kelawan direkno utawa nganakno pira-pira hujah argumentasi wa khalqil ihtida ilan gawe petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad Allahu yahdi lil haq. Allahu ta Allah yahdi ku nunjukno sapa Allah lil haqi maring barang sing wujud sing nyata sing bener. Apaman ana ta te wong yahdi kang nunjukno sapa man lil haqi maring hak wa timan iku Allah Allah. Iku ahakku wis berhak yutaba ento jenut sapa man. Aman dibanding wong layak di aman layak iki dibanding wong sing ora iso untuk petunjuk sapa man. Yahdi tegese ora iso ngekeki petunjuk sapa man illa ayyuda kecuali den kei petunjuk sapa man. Ahakku ayyutaba ana ta utahe wong sing layak iku berhak dinut. Istifham takririn ku istifham takrir ngukuhno hukum atau bikinan taube melehno. Ail awalu tegese sing awalu ahakku wa hak. Fama lakum kaifa tahkumun. Fama lakum mongko ora ana iku kedue sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumuna iku ngukumi sira kabeh. Hadal hukma ila hukum al-fasida ingkang rusak. Minit tiba ima sanging anut perkara. Layak iku kang ora layak, ora berhak, ora pantes apa itiba'u apa den nutema. Wa ma yattabi'u aksaruhum illa dzanna. Wa ma yattabi'u lan ora anut apa aksaruhum subhanallah. Sapa akeh-akeh wong akeh ibadatil asnam ing dalem nyembah berhala illa dzannan kecuali mok prasangka tok. Nyembah gambare dhewe maksudnya khaitu qalla diskira ana sapa wong akeh ing dalem ittiba nggih. Ittiba fi ibadatil asnam aba'um ing bapak-bapake wong akeh. Inna dzanna la yughni minal haqqi syai'an. Inna dzanna sak temene anane dzan prasangka iku la yughni iku ora iso nyukupi apa dzan, ora iso mencari apa dzan minal haqqi saing barang hak sean babar pisan. Fima ing dalem perkara al-matlubu kang utahe barang sing disupri minggu sanging mae ku ilmu iku ilmu. Inna wa satuna awal alimun dat sing pirsa bima lan perkara yafaluna kang nglakoni sapa ngakeh. Fa yajazi mongko males sapa Allah ing wong akeh alihi ing atase mah. Wa ma kana hadzal Qur'an lan ora ana apa ikhlas Qur'an iku ayub taro yen to den gawe-gawe sapa apa Qur'an istiraan lan gawe-gawe min dunillah saking tamung libatna Allah ghairi tegese saliyane Allah. Walakin tasdiqal ladzi tetapi ne Qur'an benerno kitab. Bene yadehi kang sedurunge Qur'an minal kutub sing boro-boro kitab. Wa tafsilal kitab bilang sing merinci isine kitab-kitab dhisik. Tabyini ma tegese sing jelasno perkara kata baru kang nulis duwe ing mas sapa Allah lan ahkam sing boro-boro ketentuan wa ghairi halan liyane ahkam. La raiba fi ora ana kemaman mujud syakka tegese ora ana kemaman mujud di dalam kitab mirabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Muta'alliqun bi tasdiq au bi unzira al-mahdudi kang den dua. Wa quri alan den waca kang ngene bi rafi tasdiqin wa tafsilin berarti tasdiqul ladzi baina yadayhi wa tafsilul kitab. Bi tadbiri wa lan nakdirno wa. Am yaquluna taro balik komentar sapa kufar istarahu gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran ikhtalafu tegese ngarang ing Quran sapa Muhammad bin Muhammad. Nak pancen Muhammad ngarang Quran ku ngucap sira Muhammad fa'tu bi suratin misli. Mongko nekakno sira kufar bi suratin lan sak surat mislihi kang sepadane Al-Qur'an. Fil fasahati ing dalam kefasihane kesusastraan ini wal balaghati lan balaghah ala wajhil iktira ing atase dalan gawe-gawe. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh wa arabiyun niku wong bahasa Arab kabeh. Fusoha utur fasih-fasih kabeh mesti sepadane ingsun. Wa ulan ngundang sira kabeh anati krana njaluk tulung alih ing atase anane Quran man ing wong. Istata'tum kang mampu sira kabeh min dunillah sing saliyane Allah wiri saliyane Allah. In kuntum lamun ana sira kabeh iku sadiqina bener kabeh. Fi anna ing dalam sak temene Quran istira anu gawe-gawe. Falima falam yakdiru mongko ora kuwasa sapa wong akeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono khalqil Quran. Kala dawuh sapa wa ta'ala bal kadzabu balik mendustakan sapa kufar bima kelan perkara lan itu kang ora iso ngliputi sapa kufar kang ora iso nguasai sapa kufar. Bi ilmihi kelawan pengetahuan Quran ayil Quran. Walam yatadabbaru lan ora iso angan-angan sapa kufar ing Quran. Walam ma ya'tihim ta'wilu. Lan urung teko ing wong akeh apa ta'wilu, apa penjelasan utawa akibat utawa napa implementasi isine Quran kasus azab nih. Akibat ma tegese akibat perkara fi kang dalam Quran lal wa'idi ancaman. Kadzalika yuka mengkono-kono kabeh, kadzalika takdzib, kadzab mendustakan sapa alladzina wong akeh min qablihim saking sedurunge kafir Mekah. Gorono rusulahum ing pira-pira utusane wong akeh, utusane nas. Fandzur mongko angen-angen sira kaifa kana kale kaya apa ana apa akibat zalimin, apa akibate wong sing zalim. Bitakdzibi rusuli kelawan gorono rasul. E akhir amrihim tegese akhire urusane wong akeh minal halaki saking kerusakan. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono kabeh tahliku bakal rusak utawa tuhlaku bakal dirusak sapa haula sapa mengkono-mengkono wong akeh. Wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Wa minhum lan wis setengah saking penduduk Mekah manute wong minu kang iman sapa man bihi kelawan Quran li ilmillah. Krana pirsane Allah dalika ing mengkono-mengkono iman minhu saking ikilah Allah nggih. Wa minhum lan wis setengah saking wong akeh manute wong la yu'minu kang ora iman sapa man bihi kelawan Quran abadan ing dalam selawase. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad wa alamu sing luwih pirsa bil mufsidina kelan wong sing gawe kerusakan tahdidun lagu. Utawi iki dawuh iku ngekeki nglulu cara Jawa lagu maring kufar. Wa ing kadzabuka lamun gorono sapa kufar ka ing sira faqul mongko ngucap sira lagu maring kufar li amali. Li tetep kedue ingsun amali te amal ingsun walakum lan kedue sira kabeh amalukum te amal sira kabeh. Elikul len tegese saben-saben suci jazau amalihi utawi piwalese ngamale kulen. Antum te sira kabeh kufar bari una wong sing terbebas kabeh mimma sing perkara amalu kang nglakoni sapa ingsun. Wa ana uta ingsun bariun ku wong sing terbebas mimma sing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Wa hadza utawi iki mansukhun ku jenazah bi ayat isas lan ayat wajib perang utawa bi ayat isas lan ayat jihad. Bon kula terangno iki niki sak paket kalian wingi mulai ayat napa masalah ashabul jannah ini masalah qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amma yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah sampai ayat qul hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa sumali. Wingi pun kula terangaken ya, sifatnya Allah sing pertama dikenalkan tenggene manusa niku sifat khalaqa. Jadi pertama Quran turun niku ngangge sifat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Artosipun sifatnya Allah yang pertama dikenalkan sebelum sifat-sifat yang lain, sifat bahwa Allah itu zat pencipta. Jadi niku gawe langit, gawe bumi, gawe manusa dan sebagainya. Allah itu zat yang pencipta. Tapi kemudian yang menjadi tragis, menjadi ironis, setelah Allah itu menciptakan manusia. Karena manusia itu punya pemikiran, akhirnya punya khayal, punya apa? Khayal. Nah, manusia secara naif ternyata dalam mencari kebenaran itu dipandu oleh khayalnya, bukan oleh fakta-fakta yang mereka alami. Ini rumah tenan. Ini kula balik-balik matur. Ketika Kanjeng Nabi dadi nabi cerita, wong sok ben ditangekno saka kuburan. Iku tiang-tiang kafir ku tenggene asbabun nuzul kathah sing beto tulang belulang yang sudah membiru, sudah napa? Membiru. Terus diremes. Karena sudah lapuk diremes niku hancur. Pas hancur disawurno ning wajahe Muhammad. Mas, iki lho tulang iki lho hancur sing jare kowe sampean tangi men pernah. Kowe ku aneh, Mas. Tulang di napa diremes wae iso hancur kok jare kowe sampeyan iso tangi napa meneh. Kowe pancen wong aneh, Mas. Pikiran yo aneh sing mbok omongno nggih napa? Aneh. Setelah manusia punya pemikiran, tahu betul orang tanpa kepala tidak bisa hidup, tanpa jantung tidak bisa hidup. Mereka mengira itu satu pengetahuan, padahal itu satu khayal, satu pemikiran yang naif, satu pemikiran yang bodoh sekali. Mulane Allah ngajari Muhammad, wong-wong kafir omong ngene, Mas. Nak tangi sangka kubur, balung iso tangi meneh iku mokal. Balung sing wis dadi lemah iku mokal tangi meneh. Aneh. Luwih aneh wujude sing saiki. Jadi wujude kula sampean sing ngajine kene luwih aneh timbang tangi saka kubur. Karena tangi saka kubur piye wae iku wujud sing sakwise ana materi, ya rupa-rupane tulang belulange sampean sing saiki hancur, tapi piye wae ana materi, ana bahane. Kudune ba'ats iku luwih aneh sing saiki, wujud saiki luwih aneh. Misalnya kalau lahir tahun 70, zaman tahun 60 saya di mana? Sampean saiki sing ngaji kula rata-rata lahir tahun misalnya maksimal tahun 50. Zaman sampean tahun 20 di mana? Sekarang tahu-tahu kita wujud, kamu kok tidak pernah menyoal wujud sampean yang sekarang? Mestinya ke protes ke Pangeran ini, "Gusti, kula kok ujug-ujug wujud, asal usule piye? Wong aku ya ora melok karep wujud." Akhirnya wong-wong kafir sing cerdas, wa minhum langsung iman. Berarti logikanya Muhammad luwih waras timbang logikanya wong edan-edan. Jadi wujud sing saiki luwih mokal timbang wujudnya tangi saka kubur. Tapi kenapa wujud kamu yang sekarang kamu terima? Mestinya luwih mokal. Luwih mokal, kowe ra duwe karep wujud. Bagaimanapun setelah kamu wujud ada kontribusi yang berupa wujud kamu. Paling enggak terjadi material. Ada bahannya, ada tulang, ada jantung, ada hati. Terus saiki rusak. Dikembalekno meneh dhewe ora bahan. Mestine sing luwih mokal yang wujud sing saiki iku. Yaiku kowe ora roh asal usule, ngerti-ngerti napa? Wujud. Ngerti-ngerti apa? Lalu kenapa kamu tidak menyoal ini lebih mokal ketimbang ba'ats? Ya iku sing jajar Quran, Nabi mesti fatona. Ini disebut wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aidza mitna wa kunna turaban wa inna lafi khalqin jadid. Sama-sama aneh. Nak tangi saka kubur ku aneh mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, luwih aneh meneh wujud sing saiki. Yaiku ana wujud badal adam, ana wujud saka ora. Kudune iku sing dianggap luwih. Tapi kenapa keanehan ini kita terima? Mergo kok tinggal mangan, tinggal turu, rokokan, kok tinggal golek utangan, bulet, wis malah selingkuh macam-macam, ngerti-ngerti wujud enak. Lah bareng wis uripe wong poya-poya tok sawane wujud dadi pemikir. Bento ngaku dadi pemikir. Mana dari Quran manusia tak gawe tak gawe akal, jebule faidza huwa khasimun mubin, jebule kok tukang pay itu, tukang bantah, roh jundrunge ujug-ujug napa? Bah. Ora asal usule ujug-ujug napa? Jadi kowe nak ngandani Pangeran, "Gusti, nggih mokal wong dadi balung hancur lebur kok tangi meneh." Luwih mokal wujud sing saiki. Kalau acuan mokalnya karena tulang belulang yang sudah hancur bisa kembali lagi, harusnya itu lebih mokal lagi wujud kita yang sekarang. Karena tampak mati. Manusia mesti bodho, yang tidak pinter-pinter kok. Ini pun ngarepe Kanjeng Nabi tetap ketok bento. Mergo Kanjeng Nabi pada tingkat mukasyafah tauhid dan kecerdasan tertinggi. Sementara tak cerdas-cerdas wong Yahudi jenis aqlun tsanin. Dia hanya berpikir pada level kedua. Kalau nanti ngaji teng mriki cerita, sak pinter-pinter manusia itu mesti berpikir bil aqli tsani, dengan akal yang kedua atau kejadian yang kedua. Sing iso berpikir akal awal itu hanya Nabi. Paling lama kaya kula rada ketularan niku rada cek waras, kados kaya kula nu waras karena baca Qurannya banyak, baca hadisnya napa? Banyak. Pakai akal kelas awal, level napa? Awal. Tapi nak wong cerdas lah, sak dunya paling cerdas lah, asal tidak Nabi, itu mesti berpikir pakai level napa? Kedua. Contoh yang terjadi ini, Nabi dengan ketauhidannya, ini kalau boten gawe-gawe, ada riwayat hadis sahih. Nabi dengan kecerdasannya, dengan tingkat mukasyafahnya, dengan tingkat tauhidnya, beliau ngendikan la adwa, tidak ada penyakit menular. Wong Yahudi seneng. Ana unta gudiken, ana unta waras, dijejer unta gudiken. Walhasil wonten unta yang punya penyakit apa, kudis atau apa. Sono unta waras dijejer, malah gudiken. Seneng wong Yahudi. Sahabat-sahabat diundang, Nabi mulai bodoh. Jadi ora penyakit menular. Iki unta iki waras. Tak jejer sing kudisen dalam apa? Kudis. Berarti Nabi duwe itu tenan. Muni ora penyakit napa? Menular. Nabi diceluk, zaman teng Medina kan masih 50-50, orang Islam juga kuat, orang Yahudi ya juga napa? Hanya Nabi diceluk. "Mas, jare ora ana penyakit menular. Iki unta waras, tak jejer unta gudiken kok malah napa? Gudiken." Ya Nabi tenang aja, enak dah. Fama yujarribul awwal. Nak pancen ana penyakit menular, sing kena kudisen pertama itu ketularan sapa? Sing mbok bakas kok unta kedua ketularan budi gede, ya unta pertama lho ketularan sapa? Iya, Mas, yang pertama ketularan sapa? Saiki nak kowe muni ana penyakit menular, flu burung menular. Lah ya flu pertama ya ketularan. Ketularan apa? Sapa? Jadi sing tak maksud ora penyakit menular, penyakit yang pertama. Iku mesti ketularan terus. Ya nek iku kok Pengeran. Ya padha sing kedua iki ora krono menular ya kok Pengeran. Saiki buktekno, apa semua unta sing waras mbok jejero mesti ketularan? Sekarang kalau flu burung menular, penyakit malaria menular. Kalau betul mesti menular, dokternya ketularan kabeh ora usah diobati. Nyatanya ono sing ketularan, ono sing ora. Artinya secara teori potensinya tetap 50-50. Artinya di alam ini gak iso digeneralisasi, gak iso dimasalno. Paham? Lah Nabi ku roh tenang macam waras. Maka cara berpikir al-aqlu apa? Mulane kula bolak-balik matur, nak ana wong pinter muni nasi itu basi. Iku mesti berpikir dari level kedua, karena wujudnya nasi dia berpikir bahwa nasi itu basi. Kalau permata tidak basi, karena permata itu tidak basi. Tapi kalau Nabi cara berpikir tidak begitu. Cara berpikir Nabi itu tidak itu melihat nasi atau permata. Bahwa nasi itu diciptakan Allah sebagai nasi. Ya sudah. Karena diciptakan sebagai nasi, ya dia bisa basi. Tapi suatu saat kalau mau menghendaki di luar apa penciptaan yang lain, ya silahkan tidak basi. Sehingga sifat basinya nasi itu karena desain awalnya Tuhan. Bukan karena nasi punya sifat nopo. Mulane sampe rada kaget nek ana cerita teng ngene kitab-kitab niku. Zaman sedurunge Qabil mateni Habil. Niku laut tidak asin. Macan dolanan mbek kidang. Cerita-cerita teng kitab-kitab kuno kan. Terus pakanan buah-buahan tidak basi. Pakanan mulai basi itu angkatan Yahuda, Bani Israel. Niku mergo dipengen nyimpen makanan, kados ora oleh nyimpen buah-buahan. Bani Israel ndakek tetep nyimpen kuwatir gak mangan. Akhirnya Allah malah nekdir pakanan napa? Malah. Sampai jangan janggal dengan cerita-cerita gitu. Sampai mesti sekarang janggal, wong nasi kok tidak basi, pisang kok tidak. Tapi kalau orang dengan logika oke tetap tidak janggal. Kalau kamu janggal nasi, nasi itu tidak bisa basi, itu janggal. Wong jenenge sego ora iso mampu. Nah, cara wong tauhid ya penak. Lah kenapa watu mbek apik nek ora mampu? Karuan watu kok mampu. Lah ya kok watu sebab ora mampu ku piye? Ya sebab yen ora ono bahan sing mari mampu. Lah nek nasi ono bahan mampu. Lah ya kok iso ngono asal usule piye? Ya pancen digawe ngono ya karek sing gawe lho. Misale rumusé kencine kan karek. Lah karek sing gawe saiki sing gawe takoki kono, kepengin ngrubah ta ora? Lah Allah kepengin ngrubah ya ben nyatane tahu Allah gawe pisang buah-buahan tidak mampu. Era Bani Israil nembe napa? Lah nek kadang delok Discovery, mokal-mokal sithik ta ora rada masuk akal. Dari dinosaurus saiki dadi ngene, bahkan banyak dulu yang hewan darat karena evolusi saiki dadi hewan apa? Laut. Itu mungkin sekali, secara teori agama pun mungkin sekali. Karena Allah punya tradisi matsu. Matsu itu merubah kejadian. Misalnya begini, dalam kitab-kitab itu diterangkan Nabi Adam itu tingginya 600 kilo, berarti sekitar 30 meter. Logikanya gampang, saya itu meyakini kalau dinosaurus itu besar, tapi sapi ya besar, kambing ya besar. Kalau Nabi Adam itu tingginya 30 meter, itu logikanya sapi atau unta itu harus 25 meter. Karena kalau sapi zaman Nabi Adam kayak sapi sekarang, koyo Nabi Adam numpak tikus. Paham ya? Loh ini jelas, logika agamanya jelas. Ada riwayat bahwa Nabi Adam tingginya 30 meter. Di dalam bahasanya Nabi, sitina nopo zero. Padahal saat itu tunggangannya manusa yo unta yo sapi. Logikanya kalau orang tingginya 30 meter, tunggangannya minimal 20 meter. Kalau sapi yang sekarang, iku mesti nak wong 30 meter kaya wong numpak tikus, sampai numpak nopo? Mokal nopo? Artinya kalau orang tingginya 30 meter, tentu desain sapi, jaran, dan sebagainya, ya seimbang. Polanya seimbang. Kalau sekarang kita terpaut dengan sapi sekian senti, ya dulu hanya sekian senti, yang kira-kira tetap layak ditumpah. Apalagi Apalagi secara teori bahwa katanya itu minyak bumi dan sebagainya itu dari fosil. Lah nek sapine kok saiki kok tikus-tikus wis entek minyak, mergo mesti titik. Mesti apa? Lah nek sapine kok gede-gede kan awet. Karena fosilnya besar. Yang jelas dalam tradisi kitab-kitab Samawi, Allah punya tradisi masku. Meskipun bukan masku yang kayak teori evolusi Darwin. Kalau nak kaya evolusi Darwin berarti saya itu wis ora ono kethek, jadi manusia kabeh, Pak. Kalau yang dulu saja bisa evolusi jadi manusia, kudune saiki wis. Mari wonten cerita teng daerah kula rak fanatik santri. Jadi jenenge ning daerah kula wong paling dihormati ya kiai. Bareng gurune SMP cerita evolusi napa? Darwin, kalau manusia jadi kera, tak kelas metu kabeh. Mau Pak dulang kethek. Nak bapak yakin mesok kethek ya bapak wae turunan kethek. Kula boten. Tak kelas metu kabeh, mau Pak dulang kethek. Gurune kakak jadi tuan kiai. Pak Yai, kula nerangno teori ilmiah kok metu. Lah iya, ilmiah liyane ya kena muni manusa turunane manusa ra kena. Lha opo muni manusa turunane kethek bareng. Golek ilmu kok sing resiko. Tak kelas metu kabeh. Pak, kita ini bangsa manusia, nggak mau diajar bangsa apa? Kethek. Tapi maksud itu memang ada, perubahan-perubahan itu memang ada. Buktinya Nabi Adam itu tingginya 60, istilah Nabi sittina napa? Berarti logikanya ya gitu terus. Nah, sittina dziro'an piro-piro semongko zaman itu sepiro, kelapa sepiro. Ya itu mau. Nah, kuapane padha mek kelapa saiki kok Nabi Adam mangan warneng, berarti kok mangan kacang napa ta? Berarti kok nguntal telok. Tentu ya kira-kira polanya sama dengan tingkat tafawut selisih kayak kita sekarang dengan sapi, kita sekarang dengan kuda. Paham? Kalau maksud itu bisa terjadi, kenapa kita tidak berpikir bil khalqil awal? Apa ayina bil khalqil awal? Dalam surat Yasin ansa'aha awalan apa? Mar. Mulane kula bolak-balik matur. Quran itu begitu bangga kalau nyifati Allah dengan sifat yabda'ul khalqa, yang memulai menciptakan. Ansa'aha awala marra. Apa ayina bil khalqil awal. Jadi penciptaan awal itu yang menjadi masalah. Lalu kula ini cerita, masalah pornografi kula cerita. Kalau secara teori fikih, orang buka aurat itu pasti melahirkan syahwat. Itu hanya teori syariat. Kalau teori hakikat tidak bisa. Kalau bolak-balik nyontoh. Sekarang orang Afrika udo, ning ngarepe ruhin tetap mlayu. Padahal itu buka aurat. Karena apa? Desain awalnya orang Indonesia didesain tidak sahabat dengan jenis perempuan Afrika, meskipun mereka telan. Karena kalkul awalnya beda. Tapi kalau kita secara syariat akan bilang, wong nak buka paha payudara mari sahabat. Nah itu jenis sudah pemikiran kedua. Sebenarnya kalau kalkul awal ya Allah terus. Oh, ya tapi sopo yang waras terus gitu kan enggak. Wong kita sing mukmin sering gak waras. Rong kula sering latih awak kula piyambak. Misale kula butuh duit. Butuh duit 1 juta misalnya. Kok butuh tenanan lu tak latih tenan. Lha kok aku kok goblok kok butuh duit 1 juta kok tenanan. Padha-padha butuh tenanan ambek oksigen ambek bumi. Mau ora 1 juta cek urip. Aku ora 1 juta jek ono bumi ora masalah. Jek ono oksigen ora masalah. Akhirnya terlatih untuk mengadili betapa tidak seriusnya duit. Tapi kowe kan biasa ra waras. Oh, urip tanpa duit sumpah. Lah nek urip tanpa duit sumpah, misalnya tanpa bumi jadi duit lho apa? Tanpa oksigen jadi duit apa? Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih, bisa diadili lewat fakta-fakta di sekeliling kita. Bahwa yang lebih mendesak kita butuh oksigen, butuh air, butuh bumi, butuh apa. Tapi kan utang mesti berhijab. Dasar diutangan bank malah tidak. Lah ngono ngaku sedang. Kiai-kiai sing bertauhid sampean sujud. Saiki yo ono sujud wong goblok. Dunya dua du. Lan kula ana tokoh kena kasus pilkada karena dukung calon yang bisa bayar. Iku muga-muga disepuro pengiran. Kurang ajar kabeh. Lalu berkali-kali diuji pengiran itu. Saiki wong ngrasa duwe dhuwit iso tuku napa? Tuku napa? Suara. Mesti ngrasa mesti napa? Dadi. Lah calon-calon sing bener-bener ra duwe dhuwit mesti ra dadi. Kula sering ditakoki. Lah iya lho Gus. Wong karuan ra dadi kok. Misalnya jenengan hukum. Aku ora dukung sing ora jadi. Aku ora dukung sing ora jadi, ora dukung sing jadi. Mau aku ora percaya juga. Nah, tapi kan misalnya jagone jenengan, ya aku ora merasa kalah. Ya, tapi kalau orang kalah, aku ora ngakoni hukum dunia, aku ngakhirat terang dunia. Nak kowe sok ben milih pemimpin krono duwe, iku sok ben disiksa ning neraka. Berarti akal akal sing kalah. Wong kowe milih keputusan sing diakibat ben kowe mlebu neraka. Kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Lah, aku tuh kalah dari bodoh ada di bupati. Tapi nak kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Karena kamu milih sesuatu yang berbahaya sekali bagi masa depan kamu. Yaitu sebenarnya bunuh. Meriang. Wah, kok terus tenanan gua. Lah, aku barani bodoh, aku akhirnya tenanan ngetokno pinterku. Lah, kowe mulai apa lah padha bodhone, aku malah ngetokno bodohku. Salah pengen ngetokno pinter. Nah, aku terpaksa ngetokno pinterku. Aku itu wis koyo umume wong. Aku wis dadi ulama wis gelem koyo umume wong ning dalan-dalan saen aku. Rumah aku ora gak tau nek ngetokno ngalimku. Malah iku ngetokno pinter. Yang terpaksa ngetokno pinterku. Cuma mesti kalah, aku tuh sering maca Quran, aku aja luwih waras timbang kowe. Jika kamu berpikiran, yang penting nilai yang menang karena uang. Oke, jago kamu menang, tapi kemanusiaan kamu, rasionalitas kamu kalah kamu sebagai seorang mukmin. Karena kamu memilih sesuatu yang jelas-jelas bahaya bagi masa depan kamu. Mungkin percaya kita, kecuali di awal-awal PKI, ATI, tidak percaya kita. Paham ya? Gak masalah. Jadi saya bukan nakut-nakuti, ini hukum. Aku udah mulai gitu, wah, ben, cara MUI haram Allah. MUI hanya bisa fatwa untuk orang apa, modal ngalimnya tidak bisa fatwa. Dan ketua MUI dari Mbah Kulo, Mas Ali Mbah Kulo. Di Salim itu dari Mbah Kulo. Jadi nak Salim Majibno itu, nambah Majibno putu itu jadi wajib. Tapi atas nama MUI itu wajib. Ke sesama orang alim tidak boleh saling mengganggu. Kemanusiaan kita yang kalah, rasionalitas kita yang kalah. Lho, kula nak butuh duit teman-teman, saya sebagai manusia butuh duit. Tapi rasionalitas saya kalah. Kenapa saya tidak lebih butuh sesuatu yang mendesak saat ini, yaitu oksigen, bumi tempat kita berpijak, dan semua sarana-prasarana yang mendesak kita butuhkan, kayak air, kayak oksigen, kayak apa saja. Tapi kenapa kita tahu-tahu mendewakan makhluk sing jenenge itu? Berarti kan Anda menomorsatukan sesuatu yang sekunder mengalahkan sesuatu yang primer. Bagaimana Anda sebagai orang yang punya akal kalau cara berpikir mendahulukan sekunder mengalahkan yang primer? Ngono kok ngaku pinter. Ya kok isih urip ning bumi. Lha iku cara Quran ku koyo mayit mlaku mlaku. Maksude wong ngono-ngono iku mayit mlaku. Yo ngaku pinter, yo kadang dokter, kadang ulama, kadang profesor. Mulane kasus ayat ini innama ba'ikum ala anfusikum mata'al hayatid sumare kuwi buwe jadi dikira lalit itu gara-gara seneng apa? Karena cara berpikir pasti kena hijab. Lah kula alhamdulillah rapati kena temen-temen. Paham ya, senajan to kula nggih kaya umume wong, artinya ya umume wong. Kula cek kasus yo seneng. Ben untuk gagah urip ngono gitu apa? Kulo nu berkali-kali diingatkan, Gus milih jago sing mesti menang, aja milih sing kalah. Zaman saiki opo duwe. Saya bilang, saya itu ya seneng duwe. Saya disuap juga mau, saya ada orang suci mau. Saya bukan orang suci sama. Tapi aku tak perlu nganggo logika kan. Lah nek disuap jenengan gelem. Lah mergo nek duwe iku ning aku ya manfaat ning kowe luwih gentuk. Ora kok perkara aku doyan duwe gak luwih masuk akal duwe iku ning aku timbang kowe. Aku elek-elek kawan kiai di pengaruh, aku murid loro pelayon. Kiai rapati kiai, tokoh rapati, tokoh proposal gebut. Karwan aku di umat. Tapi kita harus menghormati yang namanya rasionalitas, yang namanya kemanusiaan. Melalui dalam kitab-kitab diterangkan kenapa Nabi mengajarkan orang disuruh nyembah Allah. Karena nyembah Allah itu adalah keputusan rasional tertinggi. Bagaimana mungkin manusia yang punya akal, punya kasta tertinggi, kemudian harus nyembah batu pahatan, harus ngimani sama pohon, sama sungai. Itu kan merendahkan harkat manusia. Bagaimana mungkin Anda yang rasional, yang mukmin, kemudian percaya sama uang, sementara kamu tahu akibatnya nanti neraka. Bagaimana Tingkat keimanan kamu kalahkan dengan makhluk yang namanya uang. Mulane kula ngomong, paling banter sing kalah jagoku, tapi kemanusiaanku, keimananku gak kalah. Nah, aku sing kalah iman. Meriang. Akhirnya, wah ini terus kita kapan-kapan kalau tetap ikut salut ini. Itu kapan-kapan, hanya iman saya bilang, kan iman terus mati kamu. Tapi jelas terus. Ini terakhir ngakon, berlakuan itu, jadi dengan ngalim, suwe, nah ngalim sudah suwe. Saya jelas kalau ngomong prinsip tenang. Wong kula teng TPS Tanopor jarene sing RT ini tukang jogo. Bar itu tak. Jelas saya betul betul cangkem. Ulama ora takok ya Gusti, ora bagiane wong-wong sing sukses. Ulama itu takok ingin lho carane tahajud. Kula hanya ingin kembalikan fungsi ulama. Ulama itu jangan begitu tertarik kalau ditanya calonnya itu siapa. Aku buat sekali-kali takok carane tahajud, carane istighfar. Aku ulama, aja takok calon bupati dikira-kira dadi sapa. Maksudku ngono tok, ingin didik masyarakat. Kalau fungsi ulama itu tidak usah begitu. Lalu kalau kita takok ikut ora mbok kaya aku ngomong mlebu bilik. Lah jenengan jelas sinten? Jelas pangeran. Artinya kalau ulama itu kan ciri utamanya ulama yang mayat dulu ala orang yang selalu berkampanye, tidak bosan-bosannya ngomong supaya orang mencari Tuhan papiru nopo. Sekarang ulama orang disuruh ngajari nyari wali kota, nyari bupati. Ulama kok ngajari uang nyari mah. Sudah kita kan punya kriteria pekeh baku, pilihlah pemimpin yang baik. Yang sudah kita lakukan saja. Jadi kok orang kok kita syariat, pilihlah pemimpin yang ya sudah itu saja kita lakukan. Kalau kamu macam penurut syariat, kecuali kayak maklar kasus atau tim sukses, ya kono maklaran kok. Tapi itu kan di luar koridor nopo keulang. Nah, ini RT kulo tekan deh. Gua aku sekali-kali takoki carane tahajud piye, carane maca majelis mutafsir sama wajib mutafsir. Nah, iku pakai fungsi. Nyeman di tenan, akhirnya tonggo-tonggo kulo rawan tenan. Tim sukses nak sowan kulo men mriyang tenan. Paling banter teman kula, pokoke niku aja fatwa nak kula niku wong dolim. Ya apik lah. Kula mboten kepengin jenengan duka kok kamu dilawan. Pancet iki sing sowan. Nah, kula bewe jiwa nyata ya pancet di pengaruh pengiran yo ono ae. Karo wong ora ro dunya kok ditekir duwe napa pengaruh repot. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten. Ya, ciri utama ulama itu mengembalikan manusia ilal aklil awal, akal awal. Lah akal awal itu tauhid. Jadi jangan katakan bahwa nasi itu pasti basi. Batu mutiara tidak bisa. Itu akal tani. Akal tani artinya kamu mengatakan nasi itu basi karena sudah wujud nasi dan didesain basi. Tapi kamu harus mikir kenapa didesain basi? Siapa yang mendesain? Setelah dijawab didesain basi yang mendesain Allah, ya sudah berarti masalahnya nanti kembali pada yang mendesain. Suatu saat yang mendesain bisa merubah nopo ciri utama nopo nasi. Misalnya digawe tidak basi. Seperti kita manusia, desain kita tidak abadi. Tapi nanti setelah kita jadi ahli surga, didesain abadi. Paham ya? Dan ini dan seterusnya. Nah, ini disebut ala lahul khalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lalu tetap kedhe Allah al khalqu penciptaan wal amru dan segala urusan. Tapi kita cara berpikir kan selalu kena hijab. Dia selalu napa? Misalnya kita seneng lagi seneng wong wedok. Jenenge wong lanang terus tanpa wong wedok ya ora iso. Dan kamu tahu-tahu bikin kesimpulan gitu. Padahal kowe seneng wong wedok itu gantung sistem hormon yang diciptakan Tuhan. Nggih mboten. Sekali pangeran pun kowe impoten bar ceritanya. Nggih mboten. Ndak, kamu tidak bisa berdalil. Lho kita jenenge wong lanang mesti seneng wong wedok. Lho gak tahu-tahu ada kata mesti itu gimana? Kamu sekarang didesain seneng wong wedok karena hormon kamu normal, birahi kamu normal. Tapi setiap saat Allah bisa merubah desain itu. Misalnya kamu diciptakan impoten atau punya kelainan seksual, langsung seneng tak jenis atau seneng tak cilik, langsung berubah. Makanya sebetulnya Allah menciptakan waria, wong sing ngalami homoseksual, ngalami penyimpangan seksual itu untuk menunjukkan bahwa desain-desain wong wedok mesti senengi wong lanang mesti seneng wedok. Itu tidak pakem, desain-desain yang bisa rubah terserah sing. Malah kok fatwani. Jadi waria itu haram. Dia seneng lho fatwa. Lho, kalau sering ketemu wong oke, santri kula mau Pakistan. Saya itu kalau habis dari kerja di perawatan, pertolongan puyangan, sering ngekei duit waria. Nanti di pura ya santri. Gus, waria itu haram, kok sering jenengan kayak gitu. Ya, nah sudah kok ora ono sing haram. Sing dadi waria itu nak merano waria itu haram. Tapi sudah ora tau haram. Pekeh wis ngajari medhit, sudah ora tau haram. Cek lonte, cek maling, sudah kok tetep apik. Sudah kok ora tau napa? Sing itu kok fatwani fikih gini loh, orang normal yang lelaki bisa jadi lelaki, perempuan bisa jadi perempuan. Kok macak lanang, wong wedok macak lanang, wong lanang macak wedok. Dan dia dalam kondisi normal itu haram. Tapi kalau orang sudah didesain Tuhan, dia itu memang punya perilaku yang desainnya sudah begitu, mau apa? Saya ini kowe isin mangan ning dalan, kowe isin mangan ning tong sampah. Mergo tetep jadi didesain di harga diri. Tapi tak saat didesain edan. Ya ora isin. Waria juga sama. Dia punya desain saraf yang beda dengan kita, sehingga dia begitu tidak mau. Tidak mau. Itu rasa gede, kok kersane pengen. Aku ora usah mbok fikih, aku wis bar lakon fikih wis bar. Akhirnya dia mikir. Terus tak tambahin malah, tak menisan. Turunan ke gedeng faktornya sitok. Mergo iku ora adek, ora pacaran, ora keluarga. Cara iya mesti kesakit. Pokoknya kalau tak singgung makam Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tenggene tafsir-tafsir. Tenggene ayat وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات. Nabi Ibrahim tidak jalan-jalan Pangeran yang langit. Didelok, tidak delok orang yang ada di bumi. Ketika melihat para pezina, "Hei, menurut kamu gimana para pezina ini?" "Dulu saja, ya Allah, mereka makan dari rezeki Engkau, hidup di bumi Engkau, tapi mereka zina." "Iya, ya, di mana ini?" Sono para pembunuh, para begundal, cara kowe piye? "Pateni mawon, mangan rezekine jenengan, urip teng bumine jenengan, tapi ngrusoi bumine jenengan. Kon mateni, pateni." Walhasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon nyembelih anaknya. Anak sembelih. "Gusti, ini anak kula, وثمرة فؤادي, buah hati kula. Kok jenengan nyembelih wis sepundi?" Dari alasan Ibrahim niku anak. Terus sampai Pangeran, "Kowe ora eling, di malam kowe tajak roh alam malakut. Kowe takon, tak takoki, wong-wong sing nakal kuwi. Jare mbok kon mateni. Iku kawula aku sing gawe aku atiku ya lara. Aku sing gawe kawula aku, kowe usal-usul kon. Saiki kowe anak takon mateni keberat. Ya lara atiku jare. Aku jadi Pangeran ya lara. Iku hamba sing gawe aku, kowe usal-usul kon." Semenjak itu Nabi Ibrahim tobat, gak jadi ekstrim. Lho, ini wonten kitab lho. Lho, saiki santri, contoh gampang, tak pondok sing latihan ngaji fikih. Nak ana tangga pondok katokan cekak, wong ora anut syariat neraka ben. Tapi dia nak dituwek seneng cawe itu sing ngono, muga-muga tobat. Paham? Lha sampeyan iki ngoten. Sampeyan nak wong nakal, wong liya, iku sampeyan wong ono wakal canom ora mulai wae maghrib keluyuran ning dalan. Tapi kalau itu anak kamu, "Gusti, jenengan sepurane sing kathah." Hukumnya rubah. Karena itu anak. Mulanya banyak cerita-cerita kitab Samawi, betapa adilnya Tuhan. Karena manusia ternyata masih pinter berpikir pakai level 2, itu tadi, العقل. Hanya Nabi Muhammad, yang cerita-cerita kenabian yang sukses dari عقل الأول, namun kan ini. Lalu dari سيد الأولين Nabi Ibrahim, Nabi Nuh itu tesih menungso. Misalnya Nabi Nuh kon dakwah, bareng kawati dipasutno mati kabeh. Bareng Nabi yang dicoplok jerit-jerit. "Nah, salah apa, Gusti, Nabi kula jenengan coplok?" "Kowe tak kon dadi nabi, tak kon dakwah, nah mati kabeh kowe dakwahi sapa? Ya ora usah dadi nabi." Mulane Nabi Muhammad nabi sejati, pas kaum gegundal jadi ndonga, "اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Gusti, kayak hidayah, mereka itu orang nggak tahu. Pengiran itu kan. "Ya Pak, sing sabar ae penyakit. Nak ben dadi nabi terus ya ben ono nakal." Mulane kita dadi kiai ono nakal kok muncul. Lah, wong soleh kabeh kira itu dadi kiai, tak muncul. Paham? Nah, Nabi Nabi sadar ya, nah ini maksud Nabi keliru. Wong senine jadi nabi, jadi ulama, jadi peneliti, jadi pencari kebenaran itu senine ya kalau masalah, ono tantangan itu. Kok tantangannya bilang, bilang. Paham ya? Makanya lain ini kalau balik balik. Cara berpikir Tuhan itu lewat الخلق الأول atau يبدأ الخلق atau أنشأها أول apa? Nah, makanya orang-orang kafir artinya ومنهم من يؤمن به, artinya banyak yang iman. Nak kowe janggal ambek ba'ats tangi saka kubur mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, harusnya lebih janggal dengan wujud kalian yang sekarang. Karena dari tanpa mati. Ini disebut هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Jadi bahwa manusia itu pernah ada periode di mana dia tidak siapa siapa. Misalnya saya kelahiran tahun 70, zaman tahun 50 saya gimana? Sampai kelahiran tahun 50, zaman tahun 20 gimana? Tanpa siapa-siapa kita tahu-tahu wujud. Loh, kenapa kamu tidak menyoal wujud kamu yang sekarang? Malah menyoal wujud kamu yang nanti. Wujud kamu yang nanti itu seri kedua setelah ada fase wujud itu ringan bagi Pangeran. Apa? Mestinya podo-podo wong kangelan yo gawe sing saiki lho rada kangelan mergo tanpa mate. Iki sing disebut ayat وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون وهو إعادة الخلق أهون luwih gampang عليه ing atase mengembalikan ulang dari materi yang ada, yaitu ba'ats saka kubur itu lebih mudah bagi Allah ketimbang menciptakan zaman pertama mergo tanpa napa materi. Mulane aneh tangi saka kubur kudune aneh sing wujud saiki. Akhirnya wong-wong kata sing iman. Ini disebut ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا napa يؤمن. Mun kula terusaken. ومنهم من يستمعون إليك. ومنهم lan iku setengah sangking kufar من utawi wong يستمعون kang ngrungokno sapa من إليك maring sira. إذا قرأت nalikane maca sira القرآن ing Qur'an. أفأنت تسمع الصم. أفأنت ana ta sira Muhammad تسمع iso ngekeki rungu sira Muhammad الصم wong sing kopok. Wong sing budek. شبه nyerupakno sapa Allah هم ing kufar بهم kelawan الصم. في عدم الانتفاع dalam anane ngalap manfaat بما kan perkara يتلى kang den waca apa عليهم ing atase kufar. ولو كانوا lan yo ana sapa kufar مع الصمم sertane kopok iku ليعقلون ra akal sapa kufar يتدبرون. Jadi wong sing ra kena diterangno wis kopok ra duwe napa? Akal dari Quran. Kopok ra duwe napa? Akal. ومنهم من ينظر إليك. Lan iku setengah saking kufar من utawi wong ينظر kang ningali sapa من إليك maring sira. أفأنت ana ta te sira تهدي iso nunjukno sira العمي ing wong sing picek. ولو كانوا senajan to utawa lan yo ana sapa kufar iku لا يبصرون ora ningali sapa kufar. شبه nyerupakno sapa Allah هم ing kufar بهم kelawan العمي utawa في عدم الاهتداء ing ora anane untuk petunjuk. بل أعظم balik luwih berat. Mergo فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور subhanahu. فإنها untuk sakmene kisah iku لا تعمى ora picek apa الأبصار pira-pira peninggalan. ولكن تعمى tetapine kopok utawa picek apa القلوب apa ati التي rupane ati في الصدور kang ing dalem pira-pira dodo. إن الله لا يظلم الناس شيئا. Satemene Allah لا يظلم ora nganiaya sapa Allah الناس ing manusa شيئا babar pisan. ولكن الناس tetapine utawi manusa أنفسهم ing awak dhewe الناس iku يظلمون iku nganiaya sapa الناس. ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار. Lan dinane jire ingsun ing wong akeh, كأن kaya-kaya jenenge kelakuan كأنهم iku لم يلبثوا. Iku ora manggon sapa الناس في الدنيا ing dalem donya أو القبور utawa ing dalem kubur. إلا ساعة kecuali sak mongso, kira-kira niku 2 menit setengah. Wonten pakar sing ngitung kira-kira 2 menit setengah atau 2 detik setengah. Pokoke tiyang teng donya cek 80 tahun cek napa cara wong kuno iku kaya wong mampir napa ngombe. Jadi kira-kira nek dibanding umure donya kabeh mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kira-kira ning donya ku 2 menit setengah. Sinten? 2 menit setengah. Jadi dibanding miliaran tahun dengan durasi waktu nanti juga abad selamanya. Kira-kira ning donya cara wong kuno napa? 2 menit. Ya wong 2 menit setengah wae kok kakean kasus, kakean manuver, urip 2 menit. Nah, lumayan nak dihitung 2 menit. Lah kok boten sampai sepundi? Sampai hitung secara hukum sosial mawon ngoten. Kita cilik ra kartu urip nganti umur 10 tahun. 10 tahun nganti 20 tahun ABG, Facebookan go lari. Engko 25 tahun misalnya santri soleh mulai mikir latihan nyai, langgar panjang, umat ra duwe, mertua wereng, soalnya bingung. Lah nak jebolan kampus yo nggo temam ngalor gitu. Pokoknya umur bingung. Engko sukses umur 40, 45 tahun mulai di masalah. Mbok jeneng kuwi nggo kasus kayak di nggo apa mulai ruwet. Eh, pas puncake karir, pas puncake mas. Terakhir karirnya yang berutan. Artinya nak boleh hitung, sing jan nikmat tenan ku nek dihitung. Itu kira-kira ya 2 menit setengah. Kita-kita 6 menit, 2 menit setengah. Ini mau dihitung ulama-ulama yang ahli muka. Ya kita. Lalu 2 menit setengah dari Quran itu saya ketua. Mau saat minar, saat itu kiai guna mana ini tak menit, tak detik. Ke saat itu tak detik. Ke bahasa Arab dakiko itu bahasa Arab anyar. Detik itu kita rawon, anane jam itu mau jam kalian apa men. Iku saatan itu cara isim nakiro niku litaklil, dadi mau sak menit, mulane cara kula nak darani wong ning donya kaya mampir. Jadi mlebu omah metu meneh kira-kira 2 menit setengah. Kita wonten iki pinten-pinten. Yang ngono kok kakean ting. Nah, coba nek ning akhirat kok sampai temen dipisah, srengenge wendek, muamal ra duwe, kuwatus wae. Ini terus kukar, kukur, Gusti. Wis lara tenan. Wah, kula nu pede. Soale kula nu pede kalian Pengeran. Kula tak cekeli hadis Allah ora bakal nyiksa atine wong sing jerone ana Quran. Oh, ora pantes ngapal Quran disiksa ora pantes. Bukan ora pantes. Kau nak kaya sampeyan kan ora hafal Quran, jadi gelem ra gelem bro, waduh waduh. Nah, malaikat malah tertarik itu. Nah, kalau hafal Quran goblok-goblok di diwiritno nggih napa? Jadi wonten cerita wonten teng kitab itu. Wonten tiyang dilebokno neraka. Wonten apa iki dan ya kanan yang mana itu. Malaikat malaikat janggal. Kowe wis mlebu neraka kok kecewa karo Pangeran apa tetep ae ya kanan. Wiridan. Ya jawabe enak. Neraka ya wae Pangeran. Aku ning neraka ya tetep kawulane Pangeran. Jadi tak puji tetep malaikat malaikat mau Pangeran. Kok ngono kok neraka. Lu swarga. Orang wiridan keluarga. Wiridan mereka loh. Awalnya cerita-cerita yang wong kok jadi penduduk neraka selawase alamatnya gampang. Waduh, boe muda, waduh, neraka selawase. Kowe tak warai mesti. Nah, supaya ora mlebu neraka selawase, kowe tetep wiridan ya subhanallah ya. Angger gak iso, aku muni waduh waduh, malah tertarik malaikat. Lho tenang sih. Tapi sing koyo sampean iso tenan ta ora sing neraka muni ya kanan ya. Bener. Nang bunga. Iku wae alamatnya. Ya wajan. Ya wiridan ya kanan jelas tengene riwayat hadis itu ya kanan ya manan ya kanan ya manan. Ya tenang kok. Alasannya sederhana. Neraka wae jenengan, swarga wae napa? Ini damai. Iku swarga ya tenang-tenang. Nah, biasanya wong sing jatah entuk rahmat itu zaman ning suar, zaman ning nerakane niku pun oleh bunga-bunga wis bener. Oleh bunga-bunga wis napa? Bener. Lu ana cerita-cerita ahli neraka sing ditolak gara-gara pola bunga-bunga itu bener. Paham ya? Pola bunga-bunga itu napa? Bae wong ape mati ngoten niku. Waduh, boe ora sing ya, sing muni ya Allah, sing Rasulullah, sing macam-macam. Nah, kula mesti kepengin. Mati ya bae guyon ta. Kula iki dikanca mati rong dina tak kon. Gus kula mantep mati. Susah ta kok. Guyon mek kula nu dina Jumat, malam Ahad mati. Ora salah mantep mati yo guyon, malah kaya rong dina. Guyon wajib kanggo. Kok saged. Guyon ngawal syukur. Susah mendekati putus. Guyon. Kalau bayang mati ada yang pertuaan matur nuwun Gus, aku mati ora mati nentes. Tak kandhani. Lha nek tak kenang kita Jalaluddin Ar-Rumi. Jalaluddin Rumi niku sing damel tarian napa? Rumi. Tarian Isak. Tapi tetep Jumatan, tetep saiki segera Jumatan. Mare tutuki wong P3. Walhasil dia di tarian apa? Muridnya kuat, jalur sinten. Bareng dia nyampe mati, mulai persiapan mati, menunggu murid-muridnya do nangis. Dia semua dan sumpah banget. Takut murid-murid. Kowe mau nangis. Hari-hari yang saya nantikan ya hari ini. Darani iki dino pengantin kuwi. Mulane nak sing pertama ngistilahno kematian iku pesta pengantin di Jalaluddin. Aku wis suwi nyesal keterpisahan mbek Allah gara-gara kumpul kuwe-kuwe. Iku masa-masa ketersiksaan, mergo masa-masa keterpisahan mbek zat sing tak sayangi. Lah iki aku mati berarti ketemu zat sing tak sayang. Maka hari ini hari pesta bagi saya. Wah, muridnya ora paham apa pesta. Sampai saiki yang wong kendel mati jadi malam napa? Lah, saiki digo sandi teroris. Bom-bom bunuh diri sandine malam napa? Lah, Indonesia nggak paham, ora tau ngaji. Sajane roh dene nek buku harian teroris atau tulisannya malam pengantin. Nah, Indonesia yang nggak tahu ngaji. Jebule hari yang ditentukan nggo bom napa? Lah, akhirnya kan terkenal tuh TV. Iya dong ya. Sampai terjadi tapi ya Indonesia kan biasa roh yang terjadi. Tapi ini kok istilah kuno kan. Kulo niku gajah buyut-buyut sing alim sing sugeng kulo menangi. Wong kuno nak duwe sawah niku wajib dikekno anak-anake kecuali sitok. Biasane nggo ngrumat matine, paham nggih? Ngrumat apa? Kulo beda pernah sepuh tak apa. Mbah boleh dibagekno anak putu nang bar. Ora kontak kangge sitok nggo nganten kuwi. Jenengan tuwa kok dadi nganten. Yo mati lho dadi nganten. Jadi sebetulnya istilah itu istilah kuno karena mulai sinten Jalaluddin. Sebetulnya Jalaluddin Rumi juga bukan orang pertama. Yang dalam kitab sahabat yang jelas itu ada riwayat sahih itu Bilal. Sayyidina Bilal ketika mau kapundhut itu penggemarnya dia nangis. Ketika nangis dia yang diami, ditakoi. Khodan nalqal akhibah Muhammad dan wasohbah. Justru aku nak mati, aku nak ketemu Kanjeng Nabi. Aku nak urip terus ya kowe terus. Khodan nalqal akhibah Muhammad dan wasohbah. Khodan ing dalam sesuk nalqal ketemu ingsun al akhibah. Ing pira-pira wong sing tak senengi. Rupa-rupane Muhammad dan wasohbah. Jadi saya bilang, ya aku gara-gara urip mawar kowe. Aku suwe menderita karena keterpisahan mbek apa malah kumpul kowe. Lalu terus terkenal saya Jalaluddin Rumi. Lihat deritan jam. Udah ini tandarane deritan. Kenapa sesuatu kalau bunyi itu menderit dengan suara menderita? Misalnya bambu ketemu bambu. Kenapa menjadi deritan bambu? Itu cara Jalaluddin Rumi. Semua yang di alam raya ini, kalau bersentuhan itu menimbulkan suara yang tidak enak. Itu suara penderitaan karena keterpisahan. Dari Jalaluddin apa? Lihat deritan bambu, itu menyesali keterpisahan. Cara ini Jalaluddin, lah kowe kere lah mati rawan, ya gak ngerti lagi. Imane tambah iman paling kacau, wong kere, tapi rawani. Duwe ra duwe kasus akeh utang akeh tangga ora seneng, tetep ae seneng urip. Kare ra duwe reputasi ra duwe, prestasi ra, tetep ae seneng apa? Cuma orang panjang umur. Putune karep mati dia menjodohkan panjang umur. Repot ora sambung. Kulo boten nate ndonga panjang umur. Mboten kepengin. Wis ben ngono. Kulo boten krono tahu, kulo gak ada pengalaman ilmiah. Nabi Ibrahim nate ketrucut yo dawa panjang. Kadene merasa nabi, soalnya wong ajar lah wong masih panjang. Ambil pengiran lah dijawab yo. Pengiran meneng ae. Padahal mau menjawab wrong dene nabi. Masalah hasil bar meneng ae udah pirang jam napa wonten tamu pokok tua. Disugoi anggur meler metu meneh. Angger disugoi dikuyah meler langsung dicabut tuh. Dicancel. Mboten dikut. Terserah jenengan. Tapi dasar kiai, tidak semua kiai cara ngambil kesimpulan kayak saya. Ya ono kiai di seneng urip. Lah mulane dongane ditambahi Gus panjang umur sehat afiat. Ya ora ono sunatullah ngono ning ndi ora wong tua ya kan. Iku nantang sunatullah. Lho, kula tau dibantah iki lha nggih. Mulane ditambahi panjang umur, sehat. Ini pun tentang sunatullah. Ning piye wae sunatullah, wong tambah tua ya tambah penceng kabeh. Ora ono sunatullah wong tambah tua tambah kan. Karepe iku Pangeran udah ora kepenak. Nah, kula boten tidak termasuk yang punya mazhab itu. Kula boten cocok kula. Saya cukup bernyali untuk mengikuti para nabi, sampai kita rawan. Lah, potongannya sampai rawan. Silaturahim ben panjang. Kena mangan napa anggur terus meler meneh. Terus mikir. Gusti boten itu. Padahal nak ning Jawa iku ora sekedar meler. Anak mulai boten rumah, mantu mulai judes, putu wis di dunia Facebook urusan mbek bae. Akhirnya mati ini ceblok kok balik, anak putune lara. Salah itu panjang. Pangeran ora tawaran. Dene wis dadi pangeran wis suwe. Yo paling penak. Ora usah mbok terangno, ora usah mbok warah. Makanya kalau nak tunggu Gusti jenengan pun pinter. Jadi tahu yang terbaik untuk saya. Pak, ini banget. Mendorong kata kan anta alam jenengan sing langkung. Zaman sih dunia itu karena itu Pangeran berwarai yang menguntungkan. Ya, Pangeran beda politik. Enggak, jadi ngajak politik apa? Pangeran. Boleh sisi yang mengun. Wah, nanti dibantah, mulane ya Gus. Maksudnya ra kaya sing cerita Nabi Ibrahim panjang umur, sehat. Wah, tentang apa? Sunnatullah. Padahal jelas-jelas ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله napa tahwila. Nah, jadi sunnatullah pasti tidak berubah. Ning timbang nek wong tambah tua tambah kacau. Ya tambah ren. Iku orang ketambah Nabi kon. Wah. Mulai terus. إلا ساعة من النهار. Kira-kira 2,5 menit. Hitung piyambak. قد خسر teman-teman. يتعارفون kang saling berkenalan sapa ngakeh بينهم antarane الناس. يعرف tegese saling berkenalan sapa بعضهم بعضا. Sebagian wong akeh بعضا sebagian إذا بعثوا nalikane den tangekno sapa ngakeh. ثم ينقطع mongko nuli dadi putus sapa التعارف apa saling kenal. لشدة الأهوال krana bangete tragedi, bangete prahara. والجملة te jumlah حال حال مقدرة kang den kira-kira ana متعلق bi atau dadi ta'alluq itu. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. قد خسر teman-teman kuno sapa الذين wong akeh كذبوا kang mendustakan sapa الذين بلقاء الله kelawan dina ning ketemu Allah بالبعث tegese kelan tangi sanga kubur. فما كانوا lan ora ana sapa ngakeh مهتدين untuk petunjuk kabeh.